ana Mas Jingge. Kabarmu piye, Cek? Penak nggih? Kayak pirang-pirang dino kemringet cahyamu pucet ngono ngopo? Gedhe wetenge tok jare Mas. Wo, lah yo. Mana kang kataman wuyong nyangke tasmo piye Mas jupuken ukara ngarep dhewe manah kang kataman wuyong man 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 kuwi piye Mas man cukup ngarep toe man sing kepindho tepung wong kang ayu kuning tep susah lamun dan lalek no su darmaning tan sasumandeng dar sanajan namung sedih lo lo oh so ya lali sanajan namung sa. Nambahi kangening ati apa komplete sapa iki mantep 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 Sudarsono nek ing ripta bawa iki mung mantep Sudarsono oh ngono langgame monggo Pak Lilis. Le wong mawon nggih, Mas. Monggo. Terima kasih.
Pangestu ngaturaken wilujeng rawuh. Injih. Kagem Pak Tatak, Bapak Sekda. Injih. Pak Teris, dipunten Mas Haris ugi jajaran pejabat pemerintah Kabupaten Sragen. Injih, sugeng rawuh ya Mas nggih. Pun sekecaken nggih pun binarak lenggah. Nyantai Pak Sekda, lesean. Nah, entek no. Telas kene ya, ya, Mas. Malam ini kita bangga sekali bisa dihadiri dari